ning dalanake wong mati DN mati konde opo mati suduk sarero tancap tata terus sing geger supaya ilang dari rokosa Monggo untuk perwakilan dari panitia segera merapat di dalam kalangan. Mohon untuk diperlebar area kalangan. Untuk panitia monggo segera merapat ke kalangan untuk membersihkan wilayah kalangan. Netranyo pinduta ono matairo suwo gegere sesama yen leno kenopi Le, iki penontonnya seneng ngarep panggung iki lho. Pinggirne Mas kapunten radi minggir. Nah, radi minggir pinggirne kemawon. Monggo panitiane kerjasamane Mas kalangane. Ayo, ayo. Sabar. Hei. Mijiling para kewana sing kang sambil mompok. Mijiling para kewana sing kang kala kaliwat-liwat tekih para wadya bala dandang makmuri. Utas sing kang sami
saya menengah barisane mutusanipun sang Dewi Durga Satrio Jaya Waloyo wis dadi kembange lambe ayo rodok minggir rodok minggir rodok minggir karena pecute budal saking blimbing kiringi romo pegon sigrak kendengane koyang sing padha nonton nadyan kiwe sunung Prabu Klono Sewandono kang rayu bagyo kabeh wong padha teko ora ketinggalan pecut Kyai Samandiman Satrio Jaya Waloyo ngayahi kewajiban salam hae tak enteni saka kene lungguh padha ngadeg kedang ngadeg oleni hoi sama au surah ayo awe awe Moncos Entertainment. ayo mas kalangane mas oi panjake ra ketok Bakul eser rada minggir. persiapan penyakit Melanie Azura Saskia Balilo Special remix from DJ Priscilla House Music.
tak beling Remio tak tempili soale Satrio Jaya Waluyo lagi paradise bubuhno iki lho wong blimbing iki. Bos, terima kasih. Oke, dan Madot.